ben rasakno. Ini angel ra karuan kayak suket. Jan. Ngarep suket iki. Sawitik ora ya oleh ya. Ladang ora. Nek wong ladang sawitik sak bentel cuwilik. Semoga wong ra ladang lah. Bentel sak mungkit masa ya ladang. Semoga ora enak wong iki. Wah, santai goblok. Arep besik goleki arit ki jane ning ndi? Jan gumun aku janane. Mas aku ya tak kek kene kok ora enak iki. Ngatek pacule mbel ya piye lek nyoleti kok. Nek ndi jan kok ganglingan men lho. Oh, nyune jan. Lah gak sanggup arit lah. Ben ning tak dibel. Loh. Kok suket kok diriti wong iki sapa kae? Kok wani men ngerit suketku iki? Jan wong kok iso kurang ajar men lho. Sapa ya? Jane. Apa wani ngerit suketku iki? Jenenge suket tanduran yo kendel men wani ngeriti gumun. Nek omplong indik sapa ya? Jane sapa? Wong iso kendel men ngeriti tandurane wong lho. Gumun aku ya. Ngene iki arep ngarit iman-iman ben rodok dhuwur malah. Gitu. Jane iki sapa to? Jane iki wani ngeriti suketku. Jane suket tanduran kok wani-wani men lho. Walah, kae tanggo sebelah ket. Yo sak bentel masa ora oleh. Anu ki jan. Kan, kok dijine kaya ngene. Wong kok jahile janda umum. Ben tak antem iki ben dirasak ben kapok. Ben rasakno. Aduh, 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 lempeng nek begini, aduh, aduh, apa iki mau? Waduh, aduh, tiba iki ada umplek ada, sok iki balang umplong aku yo, yo, aduh, aduh, wedhus tenan iki, aduh, aduh, setan kok balang umplong awan-awan kaya nek ra mungkin iki, wedhus iki. Kudu tak golek ambek ketemu iki nek menungso iki jelas iki ora mungkin iki nek setan iki. Aduh, mat-mat iki ambek ketemu iki wong iki. Aduh, wong rene iki piye lek sampe roh. Allah, muga-muga ra roh ya Allah. Sampai roh sekolah aku engko ya Allah. Roh ya Allah. Nungso setan balang aku. Roh ya Allah. Allah ambek ketemu iki. Enti menungsane iki. Nek menungso kok ora enek. Setan kaya niki ora mungkin balang ngumplung. Woi. Macem-macem karo aku iki. Besok ngono. Enti wong ora enek. Nemu dalang pinggange sak demi lho. Kok ora enek menungsane. Besok tenan kok. Enek wong iki. Ajur wanggahane antek ketemu. Sekel tes ini langsung klenger. Antek enek ketok wonge ngono. Su ketek dadak. Galang tak bantre. Des ngono.